Persalinan sapine mana perdana bosku. Loh, babone super loh. Babanya rego 20 juta isih dere. Ngawinke ping pindho. Mana iki? Ketok sikile lho, kilo bosku. Kae mulana mosan-mosan kae juragane lho. Mantu juragane lho, ngingo anake lenang wedok lho. Loh, babone istimewa bosku. Loh. Loh, ki adek bos. Mana? Cerita lapan iki lho. FYP mentar ternak sapi. Jetis ke arah Nongkok, Klaten. Punyanya Mbah Tugio. Perdana mana? Babone super tenan. Akane cukup ijo-ijo bosku. Oh, sing duwe nimbol iki anggo nyombor iki. Iki bosku. Lawane wis ayo dak oke-oke. Iki sing duwe sapi, arep mana sapine lenang. Iki yang guyu iki. Lho, bocah Mbah sapi. Lho. Iki calone iki sing duwe iki. Lho, perdana. Wah, lho joget set dung. Nyambel kali kok. Kan kono pangan men dicombor kono kok. Campur sih men duwe tenaga. Iki juragane. Lamanan dilakne lho ora apa-apa. Mesake no kok dilawani sithik-sithik kok digeret gelem kok. Trajaya lho iki kirim ke Trajaya di Mejo iki lho iki. Lho. Dilawani dilarak. Mandaki ngopo? Dilawani dilarak kuwi. Lho dilawani ngene ngedenge dilarak ngene dret ngono. Oh. Ya ora usah nganggo ngono kuwi lho. Iki perdanane iki. Ojo nganggo kuwi. Nganggo tangan tok kok. Ya ora nglawani kok. Lah nglawani tok kuwi ngono ki. Ya main ngeden sik kok. Ora ngeden ditarik. Ora narik iki.